Karena kowe nutuki lembacutake anggonmu nglamar gaya Mbak Ayu ku Durgandini ning kowe bisa ngalahke Durgandana. Iki tenan ora iki. Kokepe guyon gunemamu. Ya saiki ngene iki. Upama kowe duwe Mbak Ayu dilamar wong liyan Brayan. Banjur aturmu yen ora ditampa kepengin rusak negarane. Yen cara kowe kepiye? Nek cara kula monggo mawon. Ratu pengung kowe. Ya saiki ngene. Tak nggo sayembara. Wadya Bala Sewu Negara. Yen ana sing bisa ngalahke Durgandana tak ulungke Mbak Ayu Durgandini. Wah. Nantang perkara dedek muras pira keparat. Nanging papane Bandayuda ora mesti gil. Metu njaba tak sediani blabar kawat. Yen matur sinuwun Kanjeng Rama kepareng nyuwun pamit badhe ngladosi sayembaripun Kang Putra. Wis aku ra melu aku bingung mangsa bodho. Ayo metu njaba tak tunggu ora nganti gantalan metu. Nyuwun pamit, tak tunggu Durgandana tak tunggu tak tunggu. Nyuwun pangapunten menawi wonten lepatipun Kang Putra. Jalane ingin putra kumawantun damel sayembara. Mekaten Kanjeng Rama Diwaji. Mengku karep apa jeneng sira gawe sayembara perang sayembara pilih ngaku. Jalan kula sampun mangertos bilih Kraton Wirata menika wit Purwomadya. Manut dateng sejarahipun Kraton Wirata menika kraton ingkang kalangkung gawat kaliwat winget kepati-pati awit saking para Narapraja wit para Wadyabala lan kula kengetan dhateng Siwa Patih Candrawati saha Siwa Mbandirta menika kiranganipun menapa lan kirang menapa kawicaksananipun bab ulah widaning kaprajuritan lan kula boten terima menawi negari Wirata menika kagem jajagan para ratu maca negari nadyan tata gelar tamu-tamu menika wau badhe ngayunaken putri nanging menggawe batos naku badhe nglalar jajan mekaten Kanjeng Rama. Iya bagus. Nanging pun Rama bakal weling jeneng sira ngedekake sayembara perang. Weling ingsun
aja tok lalekke tumrap nyekel lat pringlu aja ringgo-ringgo yen wani aja wedi-wedi yen wedi aja wani-wani jalane ringgo-ringgo bisa neratas marang driji nira pribadi wis mangken dawuh sedaya pendinganku Kanjeng badhe kula suwaken Kakang Candra Panggilan Kakang Bandu Buto iki putraning sun aja mbok tegakno awat-awatono langsung tak kuwatirake para raja mancanegara ora mung sethithik wadya balani wis saben dewe nun kepareng inap di kepatihan badhe madal pasilat badhe netepi dawuh siaga tata-tata wis patus ngerekaken para wadya bolo ing wewengkon Wirata mengkono Kakang Candra Panggi wis saben dawuh nun kepareng ing trenten pita badhe tata para wadya bolo ing kula kuwatosaken para raja menika badhe ngelar jajan ing pengangkah supados kraton Wirata menika ampun ngantos wonten do sumuruping tirta badis ing ngono dadi metu jaba tata-tata ingsun bakal kondur Datulaya suami kula dherekaken sak sampunipun Datulaya nyetra badhe ngrekaken para wadya bala ing wewengkon Wirata ya tak pangestu inggih Duryudana Purna sabdani Nalendra Paripurna sabdani Sri Nalendra Anluwi sabda Brahmana Raja Brahmana iku pendhita raja iku ratu Nalendra yen to ngendika sekecap warata tiyang sak negari pindhane Kotra Kesna kang tumami delancang sita datan kenul mebek mangsine barsa Kunduriyata jelek saking dabaran gadhi Kundurya Sangnata pindha penganten anyar binaryan kari asri kaurian yen to kadulu
Pokat titik wonten Bojonala datang kersa kenten nadyan wonten panggan datang kersa pinarang. Cepeng jo kenten wonten sengajengane Sri Kuridana Prapopo. Sinambi mirsani kelangenan reca bukula reca kuwatu bukula gandaru kang sinetengah bedang kelayan tamit. Paripurna mriksani reca gol jika manjing wonten taman mriksani tetamananira. Purna dene mriksani tetamanan sigra mancing wonten Panti Bujana. Dar kembul pelayan ingkang garwa sami pesta Raja Andrawina. Anggennya pesta Raja Andrawina nimbali bedhil srimpi langen beksa langen budaya. Ciptani manah arsa anglipur penggalih Rasanata ing kraton Rasa. Nalikang nira ing